Alhamdulillah. Wah, Wilujeng dalu Pak Do. sik sotone jan seweger tenan. Anu, pun maam jenengan. Pun Oh. kula mau disuguhi soto teng mriku. Sing damel sinten, Bu? Jenengan nggih. Beh, arek mbah isin. Lah kenging napa? Jane ya kurang tapi kan ya masuk tamu arep digolor. Nggih, jeng dalu Mas Dalang. Wilujeng dalu Pak Do. Luar biasa. Nggih, alhamdulillah. Jenengan saged niki nyuwun lilah dumateng para bini sepuh kula nderek napa menika suka parisuka kalian kanca-kanca saking Satrio Wasis. Ternyata Satrio Wasis niki luar biasa, Mas. Nggih, tepuk tangan sedaya kemawon. Sapa ta sing kon tepuk tangan nih? Anu, yo cah-cah Oh alah, mujik nampani piring kok. Luar biasa. Kula niki nek teng daerah mriki kaya nostalgia, Mas. Oh, nggih. Kula niki zaman awal-awal merintis karir rikala tahun 99, 2000, 2001 sampai 2004 niki. Alah jajan kula mriki niki. Oh. Mriki, Pak. Nggih. Kene iki enek desa sing sakali buah tok. Napa niku? Kali Nanas ngono lho sebelah. Gak yo nganggo ngono kuwi barang, Truk. Apal aku daerah kene terus bar Kali Nanas kene liwat biyen zaman tahun 2000 kok Karanganyar. Oh, nggih. Dhisik bareng saiki wis rada tuwek Karang Lawas gitu. Karang lawas. Nek mriki Gembol, Selo Tinatah, Nggih. Watu Tinatah niku perkara dienggo natah watu niku saiki tatahe wong kene ketul kabeh terusan. Mriku Gembol. Nggih. Terus sebelah mriku ngetan sithik niku desa senengane wong wedok-wedok. Napa? Teng-teng. Teng-teng. Teteng niku lho. Oh, alah. Teteng terus bar teteng ngalor sentul, apal lho. Sajake. Wah, aku biyen tanggapanku rene terus. Priase kono lho sing lanang bar mati kita. Oh, alah. Tahu sensus, Truk. Nggih, hafal kula nek daerah mriki. Luar biasa. Piyayi Selonata menika remen teng budaya, Mas. Nggih. Estu. Wong piyayi mriki menika durung sah nek anggone duwe gawe nek urung gantung gong. Niku rikala rumiyin ngoten tapi nek sakniki duka. Sakniki kita yo kalah karo kaset kita. Elektron, Pak Do. Nah, nggih. Nggih. Tapi luar biasa mbok menawa diwiwiti saking Sanggar Krido Pangarsa ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Narso. Nggih. Ingkang peduli nguri-nguri kabudayan, ingkang peduli ngurip-ngurip kabudayan insyaallah kanthi pagelaran dalu punika budaya kulit wonten ing Selonatah lan sak kiwa tengenipun. Nggih, amin. Nggih. Kinabulan dening Gusti nggih, Pak Do. Nggih, pokoke awake dhewe yakin mawon Mas, sakniki niki wong ngeten niki nuwun sewu lho. Nggih, pripun? Budaya sing apike kaya ngene iki niki ngantek diireni utawa dikemereni wong mancanegara. Nggih. Leres niku. Akeh wong mancanegara niku pengen belajar, pengen sinau krawitan, pengen sinau pedalangan, pengen belajar menapa menika endah lan adiluhunge kebudayaan Jawa. Ning sakala mangsane wong Jawa dhewe iki karo tontonane dhewe iki marah ora peduli. Nggih. Ya contone kaya bengi iki lho tanggapno wayang ya gak mbayar, sing delok ya gak patek enek niki kan. Paling anu Pak Do. Nah, nggih. Niku mboten enten info marai Pak Do. Lah niku masalahe nggih. Niki sumpen pomo apa menika 2 minggu sebelumnya niku diumumkan utawa dipasang bor, saksikanlah, banjirilah. Jangan gembira. Kabar gembira. Sampean gambare dipawasang nek kok prapatan ngono terus wayang gowedi fotone sampean cilik. Nggih, niki ngono Pak Do. Ketokne blangkone tok madhep rono ngono. Nggih. Pripun? Niki mboten anu Pak Do. Niki seminggu sakderenge. Mboten enten seminggu malah. Nggih. 5 hari niku rembukan daden wayangan. Lah niki lak merga saka prigel lan wasisipun anggenipun anu pangarsane Satrio Wasis panjenenganipun Mas Menpiak menika to. Mas Menpiak kliru. Mas Menpiar niku nek nyeguhaken kanca-kanca Satrio Wasis sing nyatane saged pentas dalu punika. Nika beteke napa to?